Ismaya Jati wonten timbalan Raden. Wis keringa kabar ing Semebar Maroto yen to negara ing Pulau Raja Bedhikene nganakake sayembara. Mongko sayembarane sayembara perang. Kowe penang boyong anakku wadone ni Dewi Sani lamun iso nglangkahi kuwandaning nagara Klura monggo Raden dipun jajal wonten Jawi kemawon Raden. Yudaning Ismaya Jati sigra ngliga pusaka jemparing Kyai Payung Agung nalika semanten tinumangake wonten ing Gandhewa tinarik laring Gandhewa malengkung kaya putung-putunga gendhewane jumepret suarane kebat kaya kilat kesit pindha tatit saka bantere jemparing natas jangganing naga Klura miwah ugi ngengingi dadaning Sang Nata Prabu Dewa Lamung kekalihipun Nayanayu Baskara Titi Mangsa babar sejatining wujud naga Klura babar Raden Antarja Prabu Dewa Lamung babar Nata Ndarawati Kakang Semar persasat kaya dene sinambering gelap lepat bareng Janaka mlebu ning padukuhan Karang Kadempel ngancik ning bali wismaning Kakang Nayantaka jebul tinemune kabar ingkang sumebar iki kabeh mau kepara nyata ora mung kandhek ana ing pekabaran Kakang Semar katon nggone nandhang raga Kakang Nayantaka aja negake marang Pandhawa Kakang Semar Mara Baliya Waluya Nirmala Temah Jati Jati Temah Mulya Pandhawa ora bakal bisa keangan Kakang Nayantaka wah Dipol ya kene kowe kena ngapa teka nglumpruk tanpa daya bareng aku lan adi-adiku sowan ana ing Karang Kadempel ora kawetu ucapmu kawit mau yen pancen ana ingkang tumindak ora prayoga lan ana ingkang tumindak ala karo kowe mara gage kowe matura karo aku mengko aku ingkang bakal ngrampungi perkarane Kakang Semar ndak suwun Kakang enggal Waluya Nirmala Temah Jati Kakang Nayantaka ndak suwun Kakang Semar enggal Waluya Nirmala Temah Jati Kakang Semar kula dhewe niku nganti bingung Ndara. Pripun supaya bapak niku mari lara. Monggo anggere kula tiliki Pak, mari kemana ngoten malah. Wong mari niku sehat kok malah kemana? Bapak niku lara ya isih sok gecul. Ya, Tru. Sok nampa jog. Niku bapak niku ngenten niku. Malah saniki bareng ndara-ndara rawuh wonten Parang Kadempel rada sithik padhang trawangan ati kula dene ndara nggatekake kahanane bapak wis ana pirang sasi Petruk nggone bapakmu nandhang raga udakara nggih sesasi niki bapak niku mboten purun napa-napa ora maem ora dahar ora ngunjuk
Mung niki teng Ngamben mriki niki wis mboten napa-napa. Mongko bebuang ya manggon. Anu apa dipendhem po? Wis ditakoni iki ya du ragane. Wis ngomong sapa ora? Ana kawan, aja padha pating clemong. Ing wigati ngerti yo. Lamun praptane Kakang Mas Jodipati rawuhing Kakang Mas Werkudara. Aku apa dene Yayi Nekula Sedewa diutus dening Kaka Prabu Darmakusuma supaya nanjihake apa pancen kepara nyata bapakmu kuwi nandhang lara. Jebul tinemune kabeh mau kasunyatan bapakmu nandhang lara. Monggo isih katon nggone ngrekasa, nggone Gulawentah kelawan raga. Apa kudu Janaka? Apa dene Kakang Mas Jodipati lan Nekula Sedewa ingkang golekake srana supaya bapakmu waluya nirmala temah jati temah mulya nala gareng. Kocap kacarita nalika semanten dereng paripurna sami mbawacana kasaru tedhahing Sang Hyang Kanika putra akarya kagiat nenggih sanggyane para Pandhawa wah para Panakawan ngawuningali rawuhing Sang Hyang Kanika putra wau. Dewayan nuntuna wong aprang Yana dewayan nuntuna wong aprang kasangsaran yen nuntuna wong aprang kasangsaran mboten nginten babar pisan menika kadidine Wang Pikul Naroda ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kencang warudaya Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Iya pancen bener Janaka, ulun ingkang Hunyang Madya padha tedhak ana ing Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana ya Permati. Kula pun dinggo jimat paripe. Nada kakekku aku ngaturake basaku katura. Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana ya nggih. Tak gegem dadekake jimat. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Nekla Sedewa ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pun dinggo jimat paripe gayan ana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Pukulun Nala Gareng ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Nala Gareng. Nggih kula pun dinggo jimat. Bekti kula Pukulun. Ya Petra ulun tampa. Ngopo ya Gong kok Betrata kok rawuh ning Karang Kadempel njabut nyawane Semar kuwi wong tuwa ngrepotke ora lara umume seminggu keroki ya ora mari tukake abot obat tukake obat ya ora mari tiwas lek tuku obat tidur turut nggon sepi-sepi ha ngopo ndak obate tangi nek nggon rame obat tidur ki marai turu kok ora kok obate turu ya ora ngene ya Panakawan aja ting clebung. Praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka karepku dhewe. Saking pikajangan Paduka piyambak dudu. Sanes Pukulun ora. Nanging ulun diutus dening Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang. Ngawuningali yen to jagat ana perkara satemah gara-gara Sundala ning Ngawiyat. Tumulin nimbali kelawan panjenengan ulun tinimbalan dening Sang Hyang Bathara Wenang supaya tilek kalawan kahanan ingkang saknyatane ya kuwi Kakang Semar Badranaya nanging jebul kahanane pancen kepara nyata. Kakang Semar nandhang raga tegese nandhang lara. Mula mengko nalika semana aku diweling dening Sang Hyang Jagat utawa Sang Hyang Bathara Wenang yen pancen Ismaya utawa Nayantaka kuwi nandhang raga kinen boyong sak ragane sowan ana ing Ngundarandir Bawana. Mekaten Pukulun ya mbok menawa bakal diparingi tombo dening Sang Hyang Bathara Wenang ning Ngundarandir Bawana. Nai kepareng kepaduka kados mekaten kantun Nala Gareng Petruk Malimah Bagong minangka dados atmajanipun Kakang Semar menika pikantuk menapa mboten? Piye Nala Gareng entuk apa ora? Ha monggo, monggo. Kula ya wis ora betah ngupakara Semar. Pun dibeta teng Ngundarandir sarana
Bawana. Heeh, Bawana sowanke Sang Hyang Bathara Wenang men ditambani upama ora iso tambani nggih pun boten usah dibaleke teng donya pun. Pun kajenge teng rika mawon. Petra piye? Kula ya cocok kali garing sanane ngono ya ring. Iya lah wicik napa wis. Apa-apa ora duwe dadak lara barang. Ora nyambut gawe. Pentas ya ora entuk, dadak lara barang ra yo ngrekoso to lek golek duit. Ah iya. Bagong piye? Setuju. Pon dibetos saniki mawon mboten sang repot-repoti anak-anake. Kula niki pengen urip merdika malah kabotan wong tuwa. Wis tuwa ya ora mudar-mudar Semar. Iya, karo wong tuwa kok kaya ngono to gong ora. Ya men mangkelake mbok ya sing sehat. Ngerti anak-anake ora nyambut gawe. Nyambut gawe ming dudahan per bulan. Wayangan ming 2 jam kule dudah sesasi sepisan iso ngragati wong lara bareng. Wis ngono wae. Nek ngono sing sok mangani dahare bapake kowe to. Tak pangan dimasake enak-enak kok ora dipangan. Tak pangan men bae saya ngelih, saya lara terus odong kulmu mlocot kula. Karo wong tuwa atot-atot. Yen mancen ala Gareng Petra Bagong ngeparengake sarta ngidini ulun boyo ngelawan Kakang Semar. Dina iki bakal tak boyong munggah ning Kundaran Tribawana pun monggo mawon Arjuna wonten maring adhawu. Werkudara nek Lasdewa dadi seksi lamun Semar dina samengko bakal tak boyong marang Kundaran Tribawana. Wah, nrata kakeku mangsa Baranga. Botan beban iki sajae. Wong piyai semono kok nggawa wong lemu gek arep mabur kan overweight. Apa ring overweight? Overweight ya apa? Keberatan beban dadi mabur ya wis ora kuat. Kapal terbang kae kowe ana aturane bobote sepira kok nrada kok arep gawa Semar. Ngesti kasekten pukulun ya aja naboten Semar iki saya lara kok saya lemu pun rika kek diagawa rika iya ana Gareng. Eno panalingane lumat saring ratri linenggak jangkanira kapisanan aneng brang Bratayuda Premban Durna. Iya Petra aku iki keprapta ning Karang Kadempel. Bapa Premban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Lho iki Janaka nang kene. Inggih. Ya Janaka tak tampa. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katura. Werkudara ya nang kene. Yo, iya Werkudara tak tampa. Wonten menapa Premban? Kok sajaipun semengko tindakipun mengku suraos menapa kepareng kula nyadong dawuh. Iki ngene ya Petruk. Mula aku kaget tekan ning Karang Kadempel kene. Kabeh geger merga Semar nandang lara, bapakmu nandang lara ingkang madal saring usada. Ora iso ditambani dening sapa wae. Malah kabar sing tak tampa kowe wis pirang-pirang rawuhake para pinter, ngarawuhake para brahmana resi supaya nambani kalawan bapakmu ning kabeh mau gagar wigar tenantuk karya tegese cabari gawe. Nggih. Iki ngene Petruk. Praptaku ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ngerti ya? Yen to dina samengko
Ngastina kuwi ana sawijining pendhita pinter ingkang wegik, pandhita ingkang wasis waskita ngesti. Tur darbe kasekten ngluwi marang sak pepadane. Pendhita pinter. Iya. Sinten menemban? Pendhita kliyang kabur kanginan. Menduk kebaratan ngendi papan dunung ing kono. Sang pinandhita mau lenggah. Namine Resi Kumbara Dewa. Resi Kumbara Dewa. Iya. Niku saking pundi niki? Aku dhewe ora ngerti kuwi ngerti-ngerti teko kok. Terus sowan utawa suwita ning negara Ngastina ditampa dening anak Prabu Duryudana. Lan niki mau panjenengane kuwi bakal nglakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadane. Paring sandang wong kawutan, paring payung wong kudanan, paring boga wong kaluwen. Kuwi yang ditindakake dening Resi Kumbara Dewa. Tumuli panjenengane mireng yen to Semar lara, mongko Semar kuwi pamomonging para Pandhawa. Panjenengane ora bedak-bedake antaraning Pandhawa lan Kurawa. Lan nganti kalawan aku lan para sata Kurawa supaya sowan ning Karang Kadempel wigati bakal nambani karo bapakmu. Saiki bapakmu nendi? Kowe ora usah sumelangen bapakmu ditambani karo Begawan Kumbara Dewa mengko bakal waluya nirmala temajati jati temah mulya. Kagiat risang kapirang urin angkul kinambet kembet dosang reknaning bawono. Piye rek? Truk? Kowe aja gampang percaya lho. Beberapa kali ki apa? Wis bola-bali. Nek sing jeneng wayang ki aja nganggo beberapa kali. Wis ora apa-apa saiki iki ngene ponokawan ki bebas omong Indonesia, omong cara Jawa, omong ngendi waton iso. Aku nek iso Inggris basa Inggris kok. Kowe mesti ra iso le nampani ya ta? Ha iya. Wis ping pira Ngastina ana pendhita? Jarene arep gawe tentrem, jarene arep gawe apik ning nyatane apa? Ming ngrenah sedaning para pepunden Pandhawa. Ngrenah patine Semar, ngrenah patine Sura Prabu Ndorowati bola-bali mula aja gampang percaya karo omongane Pendhita Durna. Siji Durna, loro Sengkuni wis. Kuwi wisa kuwi, Tru. Mula kowe kudu ngati-ati. Nek Durna tekan kene terus arep anu nambani karo Bapak Semar, ya nek masalahe kowe engko tok wenehke Bapak Semar upama ana, iki ana terus kowe menehi palilah karo Begawan Durna nambani bapak. Terus sing dombekke racun, ayo. Bapak mati piye? Wah, seneng aku. Tak tempiling jasmu lho kowe. Anggere muni ana bapak len lara kok senang-seneng ora. Piye? Awak dhewe kelangan. Mula aja gampang percaya. Nun sewu penemban. Menawi panjenengan madosi bapak niki mboten wonten. Lho, bapakmu nendi? Lho jare lara. Nggih. Ning niki wau kedadak wonten rawuhipun Sang Hyang Bathara Narada. Diutus dening Sang Hyang Bathara Wenang kinen boyong bapak sowan teng Udaran Tirbawana. Lagi entis mawon. Niki bapak pun mangkat kalih Sang Hyang Bathara Narada bidal teng Udaran Tirbawana. Nek panjenengan madosi bapak niki mboten wonten. Oh, Petruk kowe aja garah lho. Kowe aja ngapusi. Kowe iki mung batur, kowe iki gedhi bal 17. Tur kowe iki wonge senengane guyon. Kowe aja ngejak guyon Begawan Durna. Iki durung wancine kowe karo aku geguyonan. Lan ora pantese, ora sak derajate kowe ngejak aku geguyonan. Jer aku ki derajate piyayi kowe mung batur. Mula wektu dina iki ora usah ngapusi karo Begawan Durna. Semar nendi Tudana? Semar menyang ndi Tudana? Bapa Penemban sayuktosipun menapa dipun aturaken Petruk menika sak nyatanipun mekaten. Janaka ora usah melu-melu. Aku ngerti kowe ngewangi Petruk mergo kowe iki ditutke Petruk pirang-pirang taun nganti tekan sprene kowe ditutke karo Petruk. Mula wis jamak lumayan to kowe iki mbelani karo Petruk. Wah. Aku seksine yen Semar diboyong Narada kakekku. Werkudara semono uga. Kowe kuwi bentarane Panakawan. Mula ora aneh nek kowe mbelani karo Panakawan. Ora usah padha melu-melu iki aku rembug aku karo Panakawan Petruk gareng karo Bagong. Petruk wis ngene wae. Kowe nuduhke bapakmu apa ora? Kula niku matur napa wonten mboten tau goro. Kula niku matur napa wontene. Nek panjenengan Penemban pitados matur nuwun, nek mboten nggih sampun. Nek mboten nggih mboten napa-napa ning nyuwun sewu ampun gawe geger enten Karang Kadempel. Niki kahanane lagi kahanan sing mboten nyenengke tegese kabeh do susah mergo bapak niku lara. Dadi ampun bebutek banyu bening. Kowe menehke bapakmu apa ora? Kowe ndutuke bapakmu apa ora?
Apa nglakon Karang Kadempel kene tak bumi angus legane ngatiku samplong. Bagong non wani-wanine Wenjotos Begawan Durna. Bagong kowe ngerti ora Begawan Durna kae guru ku ya gurune Kakang Mas Werkudara. Teko kowe wani njotos karo Bapa Plemban Sokalima. Mbok anggap apa? Mbok anggap sak derajatmu. Sik, nar nyenani. Ning kula duwe dasar. Dasar kula siji Durna niku anuwun sewu arepa pendhita ning seneng bebutek banyu bening. Seneng tumbak cucukan, seneng adu kono adu kene. Terus saniki kula tak takon, sampean kelingan mboten lakon-lakon sing ngestina ana pendhita sing etok-etok gawe tentrem, etok-etok gawe ayem ning jane wing arep gawe kisruh, jane wing arep gawe geger. Wong salwangsul sampeyan tau tate dijak teng negara Ngastina suwita karo pendhita terus kon mateni bapak kelingan mboten? Kelingan ora? Wah rada lali arang-arang tanggapan kok. Hah? Kelingan wong salwangsul ngoten niku. Mulane kula wani karo Begawan Durna niku merga kula nuwun sewu kula wis sapal karo watake Begawan Durna saniki ngeten mawon. Sampeyan kesong ngewangi kula kalih Petruk kalih Gareng mboten. Merga nika mesti nggawa Kurawa. Nek sampeyan purun ngewangi, ateges sampeyan tresna karo batur-batur niki sing ngetutke sampeyan ngladeni sampeyan wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang kaya ngono. Nek sampeyan abot guru sampeyan monggo ra masalah. Silakan sampeyan menyatu kalih Durna. Mung suwe ngene kaya manuk kuntul arep mabur itu. Ra mabur-mabur. Wani apa kowe? Ora, iki menggo jontrot swara. Ngoten? Pun apa sinten? Napa sampean mentala nyumurupi nyok kula kalih Petruk kalih Gareng diajar Kurawa? Wah. Pun mampikir, ampun wawe. Sampeyan nuwun sewu kula tak takon karo sampeyan. Takon apa? Sampeyan lahir mbiyen wujud napa? Wujud bungkus. Pirang taun? 15 taun. Nanti ning alas Tibrasara. Tak kandhani nggih, Mas. 15 taun kula niku nunggu sampeyan ning alas. Ndonga saben bengi Gusti paringana pepadang bentara kula ben lahir normal. Nganti ora mulih nang omah. Sampeyan ngerti mboten? Rumah tangga kula berantakan. Ning kula ora masalah nglabuhi sampeyan, nglabuhi bendara niki kewajiban kula. Kula pisah kali bojo kula. Wah, apa iya? Ayo. Bojo kula teng wetan, kula teng kulon. Nek arep ngapa-ngapa dadak telepon. Liwat telepon. Ana acara ora? Wah. Yo, aku ngerti. Nah, kula terus rabi meneh. Yo. Lah kok ngetutke Ndara Janaka madhep pendhita Begawan Ciptaning. Sampeyan tapa pirang sasi? 3 sasi. Hah, kula ora mulih 3 sasi. Pegatan meneh. Tak belani kaya ngono sampean blas ora belani karo aku. Nek sampean ora iso ngundurke Kurawa, ateges sampean mentala karo kula percuma ning nglabuhi karo sampean. Rumangsaku seprene iki durung tau pegatane. Ame ngapusi ya. Kono ora ngerti cerita keluargaku. Terus Ndara Werkudara, Ndara Janaka ya ora hafal karo bojoku. Dadi mung tak apusi, sing penting kan slamet. Ha iki eleke nang kene iki, nang kene iki. Kowe golek bela ning sranane ngapusi. Aku ora seneng mbok jujur. Nek jujur ya dhek cetha mbelani gurune sing minterke
Ndara Janaka ulah jempare iki Begawan Durna. Begawan Durna iki aja dianggep elek lho, Tru. Nuwun sewu Begawan Durna kuwi pinter jane ning gandeng wis nang nggon crita ngene iki wis digawe elek. Ayo jane salahe kudu salah sapa-sapa ning salahe wong biyen-biyen sing gawe Durna elek. Oh, ning nek ulah jempare ora ana tunggale. Seswane sing ditresnani iki Ndara Permadi. Iki kudu dibeda ruangan. Heeh. Nek dhewe ulah jemparing top. Oh iya to. Aku kelingan jaman pendadaran siswa saka 5. Ndara Permadi kon manah mripat manuk ning sirahe aja obah matane cepling. Iso ya. Is wong loro sing iso. Oh, sapa wae kong Permadi karo aku. Sing cepling ndasku. Tenjang ora. Omong digandheke tenan. Mana yang ayo. Yo ditonton kae ngene Ndara Permadi karo Ndara Werkudara mungsuh Kurawa. Ayo pokoke karo aku siap-siap bae. Ya yo. Pandhita kang kirare wangsit pindha kombang ngajaping madu sarining tawang susah angin ngendi nggone Begawan Durna kok tiba saka Dirgantara. Lha nyuwun pangapunten Mremban. Mboten kanthi kanyana-nyana kula dipun ajar dening Bagong dipun dugang ngantos kongkal saking Pendapi Karang Kadempel. Lho, lah sebabe apa? Jumbo kalian ngendika panjenengan, kula kapurus pados mboyong Semar Badranaya. Samangke badhe paduka paringi jampi supados enggal dangan anggenipun Andang Roga. Iya. Nyatanipun Semar samangke sampun boten wonten Karang Kadempel. Aturipun Panakawan Semar dipun boyong dening pukulan Bathara Narada suman wonten ing Kundaran Tirbawana. Kula boten pitados. Sareng kula ngendika kathah-kathah dhateng pun Panakawan dumadakan tanpa taliwara Bagong jejak dada kula ngantos salto saking Pendapi Karang Kadempel. Wah, lah kok dadi ora ndek tata krama Panakawan sing jeneng Bagong. Wah, menika sampun ciri khasipun. Menawi kadang kula sami sia-sia menemban. Ya wis. Tur ya sak temene Semar upama iso tok boyong mau sak temene ora kok bakal tak tambani Durna. Lho. Lah kersanipun Semar bakal tak pateni. Merga apa to sebabe Semar kok bakal tak pateni? Merga Semar kuwi salah sawijining wong kang tansah nglicipi carang papak ngicuk-icuk supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora rukun. Yen Pandhawa karo Kurawa ora rukun, wekasan sesuk bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya binangun ing kono peranging Pandhawa lan Kurawa. Padha rebut kamukten negara Ngastina. Ya pancen yen ditonton blegere Semar kuwi katone apik, nanging sejatine saka pitunganku Semar kuwi wong jahat, Semar kuwi wong licik. Mula kudu tak sirnakake. Lha menika ngaten menemban. Wonten mrika lenggah. Inggih menika para Pandhawa sekawan cacahipun Werkudara Janaka kula sedewa. Kuwatos raos sing manah kula menawi ngantos mangke Panakawan ingkang boten majeng wonten ing pabaratan. Ingkang gondheli Semar badhe kaboyong dhateng paduka penemban. Kumbara Dewa inggih namung Werkudara kaliyan Janaka. Kurawa ora sah melu-melu. Gedhabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tak tandingani yen pancen Werkudara karo Janaka arep dadi pepalanging Kumbara Dewa.
gedhe dhuwur. Werkudara, pendhita sapa? Kumbara Dewa. Aku pendhita Klyang Kabur Kanginan sing suwita Prabu Duryudana. Kowe sing arep mboyong Semar ya. Pancen kepara nyata. Kenapa ora Semar ora ana teko kowe meksa bakal mboyong Semar Badranaya? Werkudara tak blabari sejatine. Sasuwene kowe urip ana ing alam padang, sejatine uripmu kowe wis ditekuk-tekuk karo Semar. Uripmu wis dienggak-enggokke karo Semar. Semar ingkang tansah digugu gunemane dening para Pandhawa. Pandhawa ora krasa yen ta uripe Pandhawa kuwi Semar ingkang nyekel kendho kenceng kendhalining uriping para Pandhawa. Mula ora aneh Pandhawa tansah manut karo Semar. Kowe ora krasa yen ta uripmu kuwi dipisah-pisahke karo Kurawa. Mula niatku mung bakal ngilangi klilip rukuning Pandhawa lan Kurawa ya kuwi wujud Semar Badranaya kudu tak pateni. Wah, ora lidhok ujare wong daplok. Pendak-pendak ngestina eneng pendhita mikar gawe kapituraning para Pandhawa. Ora minggat kok tak deplok sirahmu. Ayo kowe tanding karo aku Werkudara. Ayo patno sastra jendramu wateken aji daya kawijan. Sing dikandhake Bagong ana nyatane, sing dikandhake Petruk eneng nyatane. Lelakon dibaleni meneh. Kurawa nyraya pendhita gawe srana patine Semar. Kakang Mas menapa sampun ayun-ayunan kan pandhita saking Astina wis tuwa ning kadigdayaning edapi-edapi. Awakku digrayang. Wah, ndrodhok ora duwe kekuatan. Janaka ora iso ngundurke dudu adhiku lanang. Janaka kuwi pancen wong titis ngembat jemparing. Kena udengku meh wae lukar. Gawe wiranging begawan Kumbara Dewa. Ya, kowe ijik enom. Kowe ijik titis ngembat olah kridaning jemparing ning aku wong tuwek kaya ngene iki ora permana kalah titis karo kowe aku urung meguru karo kowe Janaka. Eling kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe ora duwe kekuatan kowe tak bondo. Tak lebokke ana ing kantong pusakaku sengana kowe iso nglawat mesti bakal tekaning pati.
mendel mawon. Ndara werku ndara jana. Niki boten sampeyan janjot talipon kok. Niki kriwian dadi grojogan ndara werku ndara jana. Anarkis. Kowe iki pendak-pendak ngono kuwi lho. Ngopo? Ate. Tak totok sirahmu kowe. Asale kok ora wong tuwa kok nyikut cangkem. Diwasan Den. Ngopo Petro? Ndara Janaka ayun-ayunan kalih pendhita saking negara Ngastina. Ndara Janaka nglepaske jemparing. Wah. Lenarik laring jemparing niku nganti suarane mak ting. Tus. Kena mestakane pendhita tuas kula saka kadohan modar kowe. Jengkelang. Ha kok tangi pendhitane ngetokke jemparing. Gedene ming sak glagah nika diculke cul kena Ndara Janaka nggih ndododhek Ndara Janaka terus ngenten iki. Ndara Janaka ngenten iki terus ora omong blas. Niku marai lara tengah ya bareng niku. Wah, Sedewa. Sedih. Wih, kurang ajar to. Ah sampean lho sembrono. Kene crita nganti praktek ya tinggal lunga. Siji wong crita nganti praktek ya aja ditinggal lunga, aja ditinggal turu. Mangkel. Ketawa. Terus piye? Lah terus sampean belani mboten lho. Kakang Mas Werkudara padha wae. Gedhe tok ningan. Glombior. Kena panah dadane diek, semaput gluduk, dilebokke tenggen kantong. Lajeng didorong soal. Kakang Mas Werkudara ya kalah. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Apa? Ora sah melu sedakep. Aku ki lagi matek aji pameling. Aku lho ya pamelang. Kowe nek ora sembrono gah. Ayo wis menengo. Nggih. Sule mboten. Iya to? Iya. Atan samar pamoring sukma. Suling bambu. Petroe sembrono. Suling bambu jengkolmu mlacat ora. Dian Gatut Kaca Tinon mapakara suta tekapira Kresna parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Gatut Kaca wonten timbalan paman. Kowe tak kandhani ya aja kaget. Apa to sababe dene pun paman nimbali kelawan sliramu? Iya. Karang Kadempel dadi Karang Abang. Merga ketekan Jago Ngastina pendhita anyar katon nadyan wis keladuk yuswa nanging kadigdayane ngedap-edapi buktine pamanmu Madukara kepikut dening mungsuh klebu wong tuamu ya kuwi wong tuamu Kakang Mas Jodipati uga kepikut mungsuh ngger Garukaca ya ana kula nyuwun pamit nerajang barisane mungsuh kosek kowe tak timbali ora takon belani wong atuamu kebarengipun Panakawan lebokno ana ing kampuh klebu pamanmu sakloron kebareng bali nang Amarta. Perkara iki diwadul Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa, ya ora Kaka Prabu Darmakusuma ora rampung-rampung perkarane.
kok ya dadak tengok adoh kowe. Ah gareng karo Bagong slamet. Dicangking gara-gara kaca bali ning kondone negara Ngamarta. Aku lah ku ngoyak. Kari siji penumpange kari siji. Aku kok kena isih muni terus. Wah, lah wis terpaksa melayu ya. Kata tian Gatotkaca tinon mapakarka suta Parto maneher saktina ing ujaran wang-wang ulup pringgondani tetuka gawe kaget nedhengi wakmu ing Ngamarta lelengganan ning kedaton jero tanpa tinimbalan sowan ning ngarsaning wakmu Punta rimbyat mojana parigawe apa nggir atmajaku bocah bagus mugi dados ning kawuninganmu menawi mboten paduka Kanjeng Prabu ingkang paring kepadhang dhateng tiyang sepuh kula kekalih inggih menika Paman Madukara miwah Rama Kyai Jodipati Wanti sak mangke Pandhawa badhe gutang lire piye dene sira matur ing kaya mengkono nalika Kanjeng Prabu utusan pepundhen Pandhawa sanesipun kinentuwi dhateng Kakang Siwa Badranaya nanging dumadakan rawuhipun utusan saking negari Ngastina inggih menika Pandhita anyar katon ingkang sampun laduk yuswa damel geger karang kadempel wekasan tetandingan kalian Kanjeng Paman Tuwin Rama Kyai Jodipati. Mugi adosna ing mangkahangro sesumbar lendho bumi kunjing kumaludha kuntur ketup lumembak penyu kanggo mambang ladala ora ngira babar pisan malah wong Kurawa mbebutek banyu bening kahanan negara Ngamarta lagi bingung gagas Kakang Semar nggone nandhang ruga kok saiki malah gawe cintrakaning adhiku ora mbok balekke tak rata Ngastina Ayo awak dhewe ngetutke sapa Ndara Puntadewa lila wujud buta ya arep wujud yaksa ya nek murka ya tetep kudu dituti wong jeneng Adi Panakawan kok Tru. Heeh. Ning nek apa buta ditutke Panakawan iki apa ya wangun rek. Piye nek disalin nganggo sandangan jatilan bae piye. Nganggo sandangan buta, engko men ngetutke buta men ketok ora ketara nek dhewe iki Panakawan. Manut. Ya oke, ya. Yo, aku ya wis manut pokoke. Pokoke nek takone awake dhewe anake buta kae mau ayo. Wah ya. Waduh dientekke iki sandangane. Wis cilaka iki. Wis anane kaya ngono. Ayo menyang ya. Aja kesuwen reng. Ayo gek wis ya. Kurang gede. Ayo ngono kuwi buta. Rada ombo rek. Wow.
siap ben. Bangane gendeng glok. Laning kalang gimana gelar mandan muncar non ler kekonang surem sorotetan badang Ismoyo Semar ayo kaget kita ulun biji lumantar Kanika putra ya Sinarada apa to kang dadi darunane dene jeneng kita Nandang Raga mongko akarya geger kayiwangan malah sumundala ning ngendaran Dirbawana papan pelengguhan ulun katon ketaman hawa panas merga saka nggon kita laku tapa kanthi laku Nandang Raga ingkang kaya mengkono Semar. Kekilapan menapa Paduka Pukulun? Dene Paduka dadak ndangu dhateng mubah musiking manah kula. Kula niku urip ing alam padang supados momong dhateng para Pandhawa. Satriya-satriya ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Jagat sampun kobar dening angkara murka ewadene tasih wonten piranganing satriya ingkang tansah nengenaken dhateng kesaenan tansah nengenaken dhateng kautaman nadyan namung gangsal glintir inggih menika para Pandhawa ning tumrap kula niku dados pangarep-arep kula anggenipun tansah saged damel tentrem jagat menika nggih nanging apa to sababe dene kita Nandang Raga wong salwangsul kula matur mboten perlu kula aturaken kanthi gamblang jengandika Pukulun tartemtu sampun mangertos yen to kita ora gelem matur lan panjenengan ulun mbuya dadi baya punapa semene sawetara ulun bakal ndangu kelawan Narada ya Kanika putra Narada wonten dawuh Pukulun apa kang dadi darunane dinjeneng kita duk nalika semana suwana ning ngarsa ulun nanging durung ulun dangu teka wis ulun nutus supaya mboyong kelawan Semar ya si Ismaya mara gage matur ingkang terwaca sewu lepat jagung pangaksami namung ngawontenanipun Kayiwangan Suralaya mboten kanthi kanyana-nyana teka dinten sakmangke Kayangan Suralaya tingal dening Sang Hyang Pramesti inggih menika adi guru ingkang murca tanpa taliwara Duh Pukulun ngamuti bilih Sang Hyang Bathara Guru inggih Yayi Pramesti menika dados dewaning para dewa mila sampun ngantos samangke dados raosanipun para kawula kula titah wonten ing jagat tumunten samangke kula aturi paring dawuh wonten pundi lenggahipun Adi Manikmaya dinten sakmangke menika Hyang Adi Pukulun Bathara Wenang miyatanganing kalangguhan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran bajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Semar kula wonten dawuh kita bakal entuk pepadanging ati lan dadi sarana nggon kita waluya nirmala temah jati nanging kita aja wujud Semar mara bakal ulun dandani wujud satriya bagus sawise kita wujud satriya bagus jumujuka marang negara Pulo Rajawedi ing kono Nalindra
muda ingkang lenggah dampar ya kuwi ingkang jejuluk Prabu Dewa Lamong. Samengko Darbe putra wadon ingkang nama Dewi Sani. Kita ulun wenangake nglamar kelawan Dewi Sani. Yen kita kelakon dhawuh kelawan Dewi Sani, sayekti kita bakal entuk pepadhanging ati lan iso ilang sukerta ing kemapan ana ing ati kita Ismaya. Semare konten prayitna semore res. Tetenger ya kuwi Bambang Ismaya Jati. Inggih pukulun. Kanika putra wonten timbalan mara majuwa. Yen kita kepengin pinanggih kelawan sesembahan kita ya kuwi wayah ulun Manikmaya, kita bakal ulun dandani wujud ora wujud dewa nanging wujud jemparing. Tala. Wujud jemparing pukulun. Iya. Dadi daya piandeling Si Ismaya Jati iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu kelawan Bathara Guru supaya kita kanthi bali marang Suralaya. Ah nggih ngestakaken dawuh. Ismaya Jati wonten timbalan jemparing ing kedadian saka Kanika putra bakal ulun paringi nama ya kuwi Jemparing Kyai Payung Agung. Inggih pukulun. Kyai Payung Agung yekti dadi piandel kita sabab mangertiya. Sak ngerti ulun Prabu Dewa Lamong mapan ana ing Pulo Rajawedi. Merga saka akeh kang padha nglamar kelawan Dewi Sani wekasan sedulure anom ya kuwi kang aran Raden Nagakuwara ya Nagakrara nganakake sayembara perang. Yen kita nggunakake jemparing Kyai Payung Agung iki sayekti bakal ngasorake kridaning Nagakrara. Nah itu lho makaten kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun sangone muga-muga lebda ing karya kowe Ismaya Jati.
Merana semubang pangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene donga engkung ler wong sing pine panca pepetoke ngayam mono mrak mangwa ing pagagan Yayi Naga Klura wonten timbaling ngadhawuh Prabu persasat nganti udan awala banjir mangsi negara ing Kula Rajawedi disababake akehing para penglamar ing padha kepengin anyeti marang Atmajaku ya kuwi Nini Dewi Sani. Iya. Ya mung merga saka Yayi Naga Klura ingkang tansah bisa ngreksa kelawan kawibawaning ingsun sarana anake sayembara perang. Aja nganti negara ing Pura Rajawedi kene disepelekake dening sapepadaning para nalindra. Pangajaping manahipun ingkang rayi, Prabu. Kuncala lan botenipun negari menika badhe kula tatahi. Ngagem jiwa raganipun ingkang rayipun Naga Klura. Malah sak mangke sayembara perang wonten ingkang kula wontenaken wonten ing Pura Rajawedi boten perkawis kawon utawi mimpangipun nanging sampun dados prasetyaning manah kula menawi kula sampun ngatang-atang dados batang inggih menika ingkang badhe saged anampi dhateng paswitanipun inggih menika pun Nini Dewi Sani sesembahan kula Koko Prabu Dewa Lamung rekat lampang rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal dendeng saengga praja ing sawaning Bambang Ismaya Jati akarya kagiat nata Prabu Dewa Lamung. Samar pamoring sukma sinamaya winayo ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ana sawijining nom-noman sowan tanpa tinimbalan kliyang kabur kang inanami kula pun Bambang Ismaya Jati sinuwun. Wigatine apa dene swanana ing negara Pura Rajawedi angebun-buning jangan jejawah sonten sowan kula tan prabeda kelawan sakathahing nalindra ingkang sami ngayunaken Dewi Sani menenging manah kula sampun pantuk kepuntaning tekad nadyan kula pejah wonten negari ing Pura Rajawedi boten badhe wangsul menawi boten gandeng astanipun inggih punika calon bojo kula pun Dewi Sani sinuwun. Jumangkah anggro sesumbar lindu bumi
Lindhu bumi gunjing kumaludo kundur ketup Ismaya Jati wonten timbalan Raden wis keringa kabar ing Sebar Maroto yen to negara ing Puraraja Bedhiki anakake sayembara mongko sayembarane sayembara perang kowe penang boyong anakku wadone ni Dewi Sani lamun iso nglangkahi kuwandaning nagara Krura monggo Raden dipun jajal wonten Jawi kemawon Raden Yudaning Ismaya Jati sigra mliga pusaka jemparing Kyai Payung Agung nalika semanten tinumangake wonten ing Gandhewa tinarik laring Gandhewa malengkung kaya putung-putunga gendhewani jumepret suarane kebat kaya kilat kesit pindha tatit saka bantere jemparing natas jangganing naga Krura miwah ugi ngengingi dadaning Sang Nata Prabu Dewa Lamung kekalihipun Noyanaya Baskara Titi Mangsa babar sejatining wujud naga Krura babar Raden Antarja Prabu Dewa Lamung babar Nata Ndarawati Dewa Bathara jagat pangestunggara. Lah kok dadi mung wujud sawijining nom-noman saka gunung wae iso gawe babar. Bali wujud Nata Ndarawati. Suwun mapunten sinuwun. Mboten kanthi kasengaja kula dados lantaran anggen paduka pulih kados wingi uni. Ismaya Jati inggih kasinggihan mekaten. Lah kok dadi blegermu ora jumbuh karo kasunyatanmu. Liripun paduka paring dawuh mekaten.
nggonmu golek jeneng isih cetha dionceki dening liyan. Ismaya jati ora ana ingkang ngagem asma Ismaya kejaba mung Sang Hyang Ismaya. Mongko Sang Hyang Ismaya kuwi rak manggon ana ning anggane iki Lurah Badranaya to. Ujare wong Dablok. Wah. Kakang Semar. Wah. Mengko gek bar dadi wong bagus kowe bisu, Pak. Ampun ngatem sampeyan. Le mikir tenanan iki, Sa. Soale ana napa wonten lakon kok sing dadi lakon kok jemparing niku napa wonten. Ning kudune Semar ora kurang akal. Lah terus wigatine apa kok dadi nganti dadi wong bagus barang? Nglamar Dewi Sani. Putra panjenengan duk nalika tasih wujud Prabu Dewa Lamok. Saniki piyane teng pundi? Lah mengko ora tekan kene, wis to, ora usah kuwatir Kakang Semar. Niki to Dewi Sani. Iya pancen mengkono. Kok kaya kerep weruh. Kaya weruh kerep weruh piye? Pun kerep muncul teng media sosial. Tak tocok kuwi. Ana Semar kok ngomongke kok ngombongke. Kanjeng Prabu sampun ngantos kesesa meneng Antarjawa iki arang-arang metu sore ndak tak omong. Ngestaken jan. Wis iki Dewi Sani kepiye? Lah niki genah kanastren ngoten kok. Kon dadak lunga ki ngapa to Bune? Inggih. Namung sawetawis pados pepadhang ing manah Kyai jibeg raos ing manah kula mapan wonten ing Karang Kadempel. Sone iki ra ya pamit. Ku nek to tinggal ra ana sing gaweke kipa. Menapa kipa? Kipa ki apa? Wedang ireng kopi kok kipa. Lah nek omong niku sok kuwalik. Aja lunga meneh ya tren kanastren. Mboten Kyai kono bali. Mabur. Aja liwat daratan. Engko dadi bajul wiyaga. Aku ora ikhlas nek kowe dadi bajul. Mergo do nyerangap. Nggih wis tak mabur ya. Kowe iki widodari. Kowe njo mabur bali ning Karang Kadempel aku tak ngerampungke lelakon tak neng Ngastina nututi ndara-ndaraku. Pandhita kang kinarwangsit pindha kombang angajaping matu sarining tawang. Lajeng kersanipun menapa menika Pramban? Lah kok panjenengan malah mboten kondur wonten negari Ngastina? Nanging malah tumutu lonjong botol tindakipun. Katingalipun menika margi ingkang anjak wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka wis tak pikut. Mong kari mikut Puntadewa, kembar mono angel mijet wae ngranti banyu sinaring. Aja kuwatir Pandhawa 5 kepikut aku kabeh tak pateni. Kurawa ora ana ingkang ganggu gawe.
apa ingkang dijangka lan digayuh dening Kurawa ora bakal ana ing mepalangi Penemban Durna. Buta kok kaya Yamaha 75. Pendhita sapa? Lho iki eneng yaksa kok nggawa anak telu. Anake sapa? Kula ingkang putra Rama. Kula Tigya Dahar Tela. Kula pun Tigya Tela Gina. Golek jeneng, Gong. Hah? Golek jeneng. Nek Buta Tira ki bindeng. Nama namun ya kana telek bebek jeneng Buta kok telek bebek iki lho. Telek ngina telane ngina telek bebek. Yo iki anak-anakku. Kowe sapa? Aku Dewamra. Kowe arep ngopo? Mestine yen kowe wong lantip panggraitane ngerti aku sejatine sapa. Apa wigatine toko aku goleki karo kowe mergo kowe mikut adikku loro cacahe. Aku ra nrimakake. Ayo tak jaluk kowe iso ngalahke aku sasat iso njara langit. Wah untal mangsa dadi slilit tak damu ora bali wujudmu aja tuntang pegawanku Maradewa. Kok kucing gandul. Iki buta kok malah kaya kucing lanang wedok do ketemu. Enggak mau. Enggak mau. Cengkrek ora mau. Enggak mau. Kowe arep ngopo? Kae perang kok malah rono ae. Nek nguyuh lara apa? Anggere madhep rono kok. Edan nyawuri. Wong entut ambune kaya obongan ban. Upama digunakake demo ngono wis gegerke sing jog. Ayo amuk legane ati. Setan tenan. Ana jengkelit ki ra ya nang lemah. Nang jengkelit kok sirah didu sirah.
Iki ngopo doan? Iki ketoke daging. Mangane mangan kae luwung mangan iki. Setuju. Letak-letak wae. Mir, kono cawek kono. Bareng pas aku kok macrit. Modar ora musuh bapak meng dintuti badar kabeh. Senengane wong apik-apik kok dadak do dadi buta barang. Kandhane ngeyel Petro ki senengane ra. Bocah kandhanane. Bagong ku sing marani. Wong kon rasa malih buta barang kok malih buta. Anggepe ngopo ora senengane ora? Semene senengane ora? Iki mah dontut-entutan. Setan lah. Le do nyimpen ki nendi? Kok iso langsung bales? Keparat lah. Gelut karo Jemparing. Jemparing Kyai Candra Wirayang mengsah Jemparing Kyai Payung Agung. Nalika semanten Candra Wirayang babar Sang Hyang Guru Payung Agung badaran Sang Hyang Kaneka Putra. Kakang Narada sampun malik wujud dewa kae. Saking mempeng kula. Kula niku nek kon ngonten-ngonten kae wae. Mempenge raja-majamak. Adi Guru dadak kisah nuruti Betari Durga. Kula aturke Kakang Semar. Waduh Kakang. Tobat Kakang. Darahku ndi? Darahku ndi? Menika kula lebetaken wonten ing Kemben. Wah. Ambok aku tak mlebu. Ayo ditokke. Ditokke. Allah kowe ra lobok saiki. Ndara Janaka ampun kadung. Wis metu kok mlebu meneh. Anget neng jero. Wah, ayo bali. Inggih ngestaken dawuh. Namung becah-becah pun madosaken tedha para baju barate. Panganing baju barat iki dudu wong apik-apik kaya ngono kae. Panganing baju barat iki wong elek-elek, wong angkara murka sing sukerta kuwi pirang-pirang. Lah nek kowe arep ganggu karo wong apik, arep wonge sukerta ning tumindake apik, tumindake becik, Semar sing tansah gawe pepalang kowe ora bakal kelakon mateni ndara-ndaraku. Ayo mulih. Kanca-kancamu sing budheg dijawil
sing bisu di wenehi Sasmita. Ngono. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Anggere ganggu gawe sedulur-sedulurku jemparingan agung sedaya aja kelakon dosa aku mungsuhe nyuwun pamit. Bathara Guru inggih. Kowe kok dadi jemparing. Mongko kowe iki dewa sing areng ngalahke jemparingmu sapa nek ora tak du jemparing kedadian Skandrada. Inggih. Sesuk meneh kowe iki dewa, aja sok nuruti pakarti sing ala. Nek ana pamutahe kawula sing ora bener ya kudu tok elingake, kudu tok emutake. Aja tok turuti mengko ndak malah angkara kuwi saya ndrebala. Jagat iki wis panas. Jagat iki wis kebegan wong-wong sing tumindak ora bener. Aja sok ganggu wong sing tumindak bener, mergo wong sing tumindak bener kuwi duwe pakaryan nentremke jagat, ngelingke sing padha lali, njejeke sing padha bingkong. Ayo mulih, ora mulih engko ndak aku nesu. Inggih wis